ma kana aktsaruhum mu'minina wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. In hadza ay ma hadza. Ora ana te perkara sing kowe medek-medekno utawa sing gawe peringatan sira ay ma hadza. Allah iki tegese perkara khawaf tanah. Kang ngekeki peringatan panjenengan nak ing kita bihiklan ma ora ana iku illa khuluqul awwalin kecuali perilaku atau adate wong dhisik-dhisik. Sebagian qiraah illa khalqul awwalin ai ikhtilaquhum tegese gawe-gaweane para nabi wa kidhum lan kedustaane para nabi. Jare tiyang kafiru semua kebohongan para nabi. Wa fi qiraatin bi dhammil kha wal lam khuluqul awwalin ai ma hadza. Tegese ora ana apa iki Allah di perkara nahnu kang utahe kita ali ngatasi ladi. Min an la ba'sa saking yen ora ana ba'si ku maujud, ora ana tangi sangka kubur ku maujud illa khuluqul awwalin. Kecuali iku dadi watake para nabi-nabi dhisik utawa para fahame wong dhisik utawa bi'atuhum. Tegese dadi watake wong akeh wa adatuhum lan adate wong akeh. Wa manahnu lan ora ana te kita hum adabina lan wong sing bakal disiksa. Fakat dabu. Mongko ngorono sapa kaum adhu ing nabi bil adabi lan anane siksa. Fa ahlakna mongko ngrusak ingsun ing kaum ad fid dunya ing dalem dunya birih lan angin. Inna fi dzalika la ayatan ma kana aktsaruhum mu'minina wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Sami standar maknane. Kadzabat gorohna sapa samudu kaum samud al mursalina ing pira-pira wong sing den utus. Isqala lahum akhuhum shalihun ala tattaqun. Inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa atiiun wa ma asalukum alaihi min ajrin ajriya illa ala rabbil alamin. Atutrakuna niki dawuh Nabi Saleh, atutrakuna ana to ora napa nggih? Atutrakuna ana to den barno sira kabeh, ora den hisab sira kabeh. Fima ing dalam perkara ha gunaka ing dalam kene minal khairi sanging kaapian aminina haling rasa sentosa kabeh, nyaman kabeh. Fi jannatin dalam pira-pira perkebunan wa uyunan pira-pira mata air wa zuru'in lan pira-pira tanduran wa nakhlin lan kurma. Taluha kang utawi napa pelepae utawi kuncupe nakhl iku hadimun iku alus, latifun tegese alus layinun tur nggih sami manane alus. Watan khituna lan natah sira utawa mengukir sira minal jibali sing pira-pira gunung, mbok ukir buyutan hale dadi pira-pira omah. Tapi kena SD omah farihin hale wong sing sombong kabeh, batirina tegese angkuh kabeh, fikiraatin farihin. Hadikina tegese pinter kabeh, mesti nak gawe ku apik kabeh. Fataku mongko wedi sira kabeh Allah ing Allah wa atiun anu ato sira kabeh ning ingsun. Fima ing dalam perkara amar tukang perintah ingsun kum ing sira kabeh bi iklan mah. Wala tuti'u lan aja nurut sira kabeh amrul musrifina ing perintahe wong sing nglakoni berlebihan. Alladzina rupane wong akeh yusiduna kang rusak sapa ladina fil ardi ing dalem bumi. Manane ngrusak bumi bil ma'asi lan nglakoni pira-pira maksiat. Wala yuslihuna lan orang nglakoni perbaikan sapa ngakeh bitaatilas lan nglakoni taat ning Allah. Kalau padha jawab sapa kaum Samud innama anta mesti te sira menawa saharin saking tengah sange wong sing disihir kabeh. Alladzina rupane wong akeh saharu kang padha nyihir sapa ladina kafiran wong akeh. Hatta kula basinggo ngalahno sapa Nabi Saleh ala aklihi mengatasi akale wong akeh. Ma anta ora ana te sira aidon iku ila basarun kecuali manusa misluna kang persis seperti kita fati bi ayatin. Mongko nek ana sira bi ayatin kelan ayat ing kuntalamun ana sira sfano. Iku menaso dikina sing bener kabeh firi salatika ing dalem kowe kautus sira. Kala dawuh sapa Nabi sallallahu hadhihi naqatul laha syirbun. Hadhihi utawi iki ku naqatun iku unta. Laha kang iku tetep keduwe unta atau berhak keduwe nakos sirbun uti bagian ngombe nasibun tekse bagian minal ma'i sanging banyu. Walakum lan berhak kedhe sira kabeh sirbuya menutai jatah ngombe maklumen kang wis ditentono. Wala tamasuha lan aja nyekel sira ha ing nakos bisuken lan elek fa sudaku mongko ngalap ing sira kabeh apa ada bel siksa ada buya menapa siksane dina adimin kang gedhe. Maknane adimin gedhe iku mergo bi idzamil adabi sebab gedene siksa. Fa'aqaruha mongko padha nyembelih sapa kaum Nabi Saleh ing nakoh. Aqaruha tegese nyembelih ing nakoh sapa ba'dun sebagiane kaum Samud biridhum kelan persetujuane kaum Samud. Fa'asbahu mongko dadi sapa kaum Samud nadimina haliketun kabeh ala kriya ing atase nyembelih nakoh. Fa'akhudhahumul adab mongko ngalap ing kaum Samud apa adab siksa al-mau'ud kang den janjekno apa bi adab. Fahuliku tafahalaku mongko padha rusak sapa kaum Samud. Inna fi dzalika la ayatan ma kana aktsaruhum mu'minin wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Terus niki kula terangno kaum Samud niku keyakinane para ulama sakniki niku
derek kawasan Madinah lho, tapi mboten Madinah Munawwarah mboten. Terus teng kawasan niku wonten namine Kura Saleh. Napa Kura napa? Saleh. Terus kampungnya Nabi sinten? Saleh, Qaryatus Saleh. Terus kalau terangno geografisnya para nabi. Kalau Ibrahim itu sekarang ikut Israel, negara Israel. Teng Hebron. Kalau Nabi Syu'aib rata-rata tiyang yakin sakniki teng Yordan. Nah Nabi Hud sakniki keyakinane tiyang-tiyang teng pundi? Yaman, teng Ahqaf. Malane wonten universitas napa? Ahqaf. Niku sing disebut Quran iz anzara qaumahu bil Ahqaf. Paham ya? Teng pundi? Ahqaf niku Nabi Hud. Nabi Saleh wonten Qaryatus Saleh teng kawasan Madinah. Mbok niku rungokno. Terus kawasan saking Mekah dugi Tabuk niku wonten beberapa perkampungan sing dihancurno pangeran. Sing minuman utawi sumberan teng mriku karo Kanjeng Nabi niku dilarang diminum para sahabat. Mergo niku sisa-sisa kaum sing dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, Allah niku nak damel satu risalah niku dipersiapkan sak perangkat-perangkate, termasuk perangkat tradisine tiyang Quraisy niku seneng lunga. Niku rungokno tenan iki. Barokah seneng lunga niku Allah duwe alasan nyalahno wong kafir Mekah nak ora paham tradisine pangeran atau sunnahe pangeran tenggene tiang-tiang sing mendustakan risalah para nabi. Disebut wasakantum fi masakinil ladzina zalamu anfusahum wa tabayyana lakum kaifa fa'alna bihim wa darabna lakumul amsal. Dirungokno tenan. Dados kaum Mekah, tiyang Quraisy nu ngerti tenan nak Sodom niku bumine diwali. Saniki keyakinane tiyang-tiyang nu nggih teng Yordan kalian sebagian Palestina niku wonten Laut Mati. Niku keyakinane riyen kampung Sodom sing diwali mergi nglakoni napa maksiat homoseksual. Terus wonten kaum Yaman riyen namanya Hadramaut, kota mati, itu dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Niki rumono tenan. Nah, dari sekian sejarah itu orang kafir Quraisy itu tahu semua. Mulane Quran nak melehno tiyang kafir awalam yaro, awalam yasiru, afalam napa yasiru. Bukankah mereka jalan-jalan ke sini terus tahu ini? Bukankah mereka jalan-jalan ke sini terus tahu ini? Niki rumono tenan. Sebab niku ulama niku njen di kewajiban jalan-jalan. Imam Bukhari nganti alime ngono iku perkarane teng Mekah, teng Madinah, teng Uzbek, teng Mesir. Soale kudu kluyuran ulama. Mergo nak boten kluyuran niki ra iso nglakoni awalam yasiru, afalam napa yasir. Niki rumono tenan. Aja sampai kita iku ngalami mitos-mitos sing ora iso dibuktekno secara sejarah. Misalnya kados Laut Merah, tiang-tiang roh tenan. Kata nopo jenenge gerobake Fir'aun yang ditemukan para arkeolog sekarang dan penanggalannya sama dengan penanggalan ketika kaum Fir'aun sakbalane tenggelam teng laut nopo Merah. Jadi baru kayak tiang keluyuran itu situs-situs sejarah itu kata sing terungkap. Lah mbah-mbah Kanjeng Nabi niku gadah tradisi keluyuran. Mulane mbah Nabi ana sing darani kusoi. Kusoi itu tukang luyur adoh. Ya tukang keluyuran. Wasmuhu mujammi. Summiya bi kusoyin litaqasihi fi biladi qudu'atal qasiyah. Darani kusoi mergo seneng nopo keluyuran. Lah wong zuhud iku wong saleh tapi bento. Nek ana wong keluyuran iku diamuk. Santri kok amben nopo? Keluyuran. Nek kita agak kesempatan keluyuran, paham ya? Mau ada duit ya keluyuran, ben iso iktibar. Tapi ojo katut, ojo Kalimantan, paham ya? Soalnya keluyuran ngono ae sak katut. Jadi keluyuran ngono. Dadi awalam yasiru itu penting. Afalam yasiru nggih napa? Kula niku sederenge nate teng Mekah, kula riyen niku pun keluyuran secara ilmu. Sampai kula niku maca kitab sing nerangno geografis. Ini ku sing ditulis Ibnu Battuta sampai sing ditulis beberapa ulama. Ini pancen keluyuran itu penting banget.
Nabi Muhammad diketahui kenabiannya, yo baru kayak wong keluyuran. Cara orang wong keluyur, Nabi Muhammad ora dadi gosip, ora dadi napa gosip. Dadi gosip populer baru kayak wong keluyur. Abu Thalib itu senengane keluyuran, itu pamane Nabi. Senengane teng Syam, saniki gamolongane Palestina, Jordan itu Syam rene dari napa? Teng mriku wonten termasuk liwat teng Syria. Sampai saat ini wonten jenis kani satu bakhiro, ono sing maca Bukhara kani satu napa bakhiro. Saat ini dikerangkeng. Teng mriku Rohibu Bakhiro ketemu Abu Thalib. Ketika ketemu Abu Thalib ngajak Kanjeng Nabi, cek cilik, umure 9 tahun, kila 12 tahun. Supaya ulama dhisik senengane kila, angger gak kila perkarane ra ono akte. Mulane kula nate debat mbek tiyang Wahabi, sakniki repot. Sekarang tuh banyak orang yang menentang bahwa Rasulullah itu lahir tanggal 12 hari Senin. Mergo dihitung mundur ternyata Senin itu kena tanggal 19 utawa 9. Wah dihitung mundur meneh dihitung. Kesane kan saged toh ngangge hisab sani kan saged banget ora timo saged banget. Terus dia bilang, apa buktinya kalau zaman itu tanggal rolas itu bersamaan dengan hari apa? Mubalak serah mikir, harus badi mulutan, serah tahu mikir. Nah aku lah jawabannya gamblang, saya ini ulama. Maksudnya Pak Bak gimana? Saya ini ulama. Sebelum Anda menyoal itu, kitab yang saya pelajari, kitab berjanji, mulai dulu tuh ulama itu nggak pernah pede. Wakilah tanggal sakmene, wakilah tanggal sakmene, terus sing paling masyhur itu tanggal rola. Jadi orang paling punya tradisi kemungkinan sekian ilmiah adalah ulama. Paham kan maksudnya? Dari rumah samu ning berjanji apa ono kepastian tanggal rolas kan ya wakilah sampai nggih mboten. Wakilah tanggal 9, wakilah tanggal rolas, wakilah tanggal 8 macam-macam. Sampai wis terlambat nyo ahliga. Ibnu Abbas nak darani umure Kanjeng Nabi suwida. Kita melok-melok darani 63. Padha ra ro. Nak kula ro. Wah aku lama. Aku iso ngitung. Mergo nak Nabi lahire mulut berarti melok tahun kelahiran berarti Suro Sapar mulut. Pantes lah dielokno tahun pertama mergo mulut berarti melok awal. Lah saiki kambudute ya mulut. Misalnya Nabi kan haji wada niku kan besar. Bar haji wada Nabi ku namung sugeng 66 hari. Berarti besar Suro, Sapar, Mulo. Berarti tahun awal Nabi lahir mau melok 3 wulan. Melok suwi kan rolas kalong telu kan melok 9. Ning kelahirane melok 9. Tapi ning kapundhute mau ngicipi 3. Paham nggih? Lah anak mungkasir gak diitung berarti ngarep gak diitung, guri gak diitung. Berarti kenake mau swida. Mustafa mau mikir mesti sama matematika mesti. Donda saiki misale saiki kan jam 09.00. Engko nak jam 12 itu pirang jam kas, Mas? 4 atau 3? Udah mikir ya Mas. Oh aku seru angger wong khusyuk mau mikir, aku seru kelakuane wis. Mulane aku mek wong zuhud ora pati cocok, mesti mau mikir. Tapi wajib hormat dekne wong saleh. Mulane kula kadang mangkel aku wajib hormat mergo wong saleh, tapi tak jak mikir ra kenek. Wis kelakuane wong zuhud ngono iki. Saiki 09.00 nganti 12 iku pirang jam? Misalnya aku ngaji jam 09.00 bare jam 12 iku pirang jam? 3 jam kan? Mustafa mesti mengurung cara mbok kandhani hitungnya sepapat mesti dene. Kalau hitungnya dene mesti 9, 10, 11 terus. Aku wis ero. Kelakuane wong kene iki ero. Mau pertama muni papat dene. Wah, aku ero kelakuane. Ayo kudu tobat gitu. Artinya Nabi nak lahir di tahun kelahiran mesti dihitung tahun pertama. Aku sausé Nabi umur setahun. Berarti yang menculot setahun. Nah mulane Ibnu Abbas gitu kayak mau suwida. Paham sih? Kena ngitung ngaji jam 09.00 sampai jam 12 kode bojone ngomong ngaji Gus Bak suwi. Ngaji mulai jam 09.00 11, 10, 11, 12.
Aku nih gak usah isin tenang. Santai lah ya, santai. Jadi wong itu kudu ngerti ilmu falak. Biar ilmu falak diterangno Quran waladzi ja'ala syamsa napa dia awal qamara nuran wa qaddarahu manazila li ta'lamu adadas sinina. Lha saiki wong sithik-sithik ruyah anti falak iku sing nerangno falak iku Quran asyamsu wal qamaru bi husban. Srengenge ya dadi taun samsiyah, qamar dadi taun qamariyah asyamsu wal qamaru. Man kula nu nangis tenan. Suwi tok ruyah pokoke hadise Nabi ruyah, suwi tok falak hisab. Yang bantah-bantahan padha ora roe. Wong hisab ya diterangno Quran, ruyah diterangno hadis. Lah wong kok ngedu Kanjeng Nabi Allah iku piye kan? Lah mangsamu Kanjeng Nabi ya sapa Allah iku? Mereka kerja debat ngoten niku tak tinggal turu. Kalau kita antar orang alim itu tidak ada masalah. Wong kepastian nak hisab iku ilmune pangeran yo ana Qur'ane, ruyah ilmune Kanjeng Nabi yo ana Qur'an. Mulane teng debat teng bar janji niku diterangno wakila. Perkarane ana sekian Lah nek ana wong ngitung misale tanggal 12 iku ora Senin misale. Tetep ya mau gara-gara Komariah ku tanggal 1-ne beda-beda ya karek kowe lagi tanggal 1. Wong tanggal 1 iso selisih 2 dina, iso selisih 3 dina. Lah ngono kok ora roh. Akhire yang mau mikir, iya Pak Bae. Lah iya, kowe iku sing mbok delok delalah versi sing darani Senin pas gak tanggal 12. Lah iku gara-gara kowe ora ulama, dadi kilane kurang akeh. Aku iku ulama, roh kilake. Lah mulane ciri utama ulama roh khilaf akeh. Dadi sekian kemungkinan fi malam yujad fihi nasun sharifun dalam hal sing gak ono nas sharif. Kalau gak ada nas sharif kemungkinan itu banyak sekali. Ya saiki tak takoki misale Kanjeng Nabi moro Madinah iku tanggal saiki dadi 3 Masehi. Lahirnya Nabi 600 piro? 500 ya? 507 pinten. Ngono terus kabudute iku melok tahun pinten. Hijrah iku pinten 610 pinten nggih. Sing tanggalan Masehi ne. Gak tau mikir to Mas nggih. 610-an nggih. Napa bik saya 610 bik saya. Bik saya gak dos. Bik saya 610. Berarti nak bisa 610 nggih hijrahe 600 ditambahi 13 lah misalnya. Nggih to nggih. Nabi dadi nabi te Mekah kan 13 tahun. Berarti 623. Ora tau mikir ta Mas. Ora tau mikir. Wae wong zuhud wis ngene dadi. Amen dalil wae maca selawat pisan diganjar 10. Ndono kon maca sejarah jelimet-jelimet terus gak kena. Mun kalau tak cerita tentang keluyuran malih. Barokah keluyuran iku Abu Thalib ketemu Rahibu Bakhira. Rahibu Bakhira langsung paham. Di situ itu ada pohon tertua di dunia dan semua nabi pernah duduk di situ. Dan pohon ini akan mereaksi kalau orang itu nabi. Kalau ndak ya enggak mereaksi. Ternyata Rasulullah duduk teng mriku nak srengenge kok kulon pohone melok kok kulon, nggak ngiupi nabi. Nak ning wetan yo ngetan. Dadi Rahibu Bakhira tahu betul ini nabi. Terus didelok mripate, afi ainaihi khumratun niku sing didelok. Istidzaron lil alamatil khafiyah sing ngene berjanji niku. Bareng didelok faqala na'am. Fahaqqalatihi madunahu. Berarti jelas ini nabi. Abu Thalib tuh begitu kecewa ketika Bakhira itu kecewa gara-gara Abu Thalib bertakok ini ki sinten? Niki anak kula. Bakhira bantah terus. Semua alamat nabi itu ada kecuali satu, ini anaknya jenengan. Mare takok malih. Niki sinten? Ini kan anak kula. Susu mangkel sinten Bakhira. Kok anake jenengan? Sampai 3 kali. Abu Thalib menjawab niki anak kula. Muangkel Bakhira. Perkara ini semua alamat data lengkap. Kecuali sitok kecelakaan anake sinten? Abu Thalib. Sesuai Abu Thalib gendena tersinggung. Memangnya kenapa kalau itu anak saya? Semua alamat Nabi pada anak ini itu ada kecuali satu, punya bapak Anda. Mergo ning Taurat ditulis Nabi ku yatim, bapake kapundhut pas ning kandungan. Abu Thalib akhirnya gak ponakan. Terus akhirnya diwambung. Barokah ngluyur. Terus Ibu Bukhari disaran ponakamu iku gawa mulai. Kok nak sampai tok daerah Yahudi pasti dibantai orang Yahudi karena Nabi ini yang paling ditakutkan. Sehingga tersebar gosip di Mekah Madinah Nabi akhir zaman itu turunan apa? Quraisy.
Dadi gosip sampai tok Madinah. Riyen namine Yasrib. Dadi gosip teng Madinah tiang-tiang Yasrib krungu gosipane tiang Yahudi, nabi akhir zaman iku wong Mekah. Akhirnya wong Ansor haji mau goleki nabi. Layas bikuna na tengene tarik-tarik sampai kita keselip wong Yahudi ketemu Muhammad. Harus kita dulu yang ketemu Rasulullah. Mulane wong Ansor iku iman sedurunge berangkat teng Mekah, jan terpelajar barokah gosip nabi akhir. Dan ini barokah keluyuran. Abu Sufyan ketemu Heraklius, tenggene Arika, Ilya, tenggene saat ini dari Israel, Arika, Ilya. Diskusi ini ya tentang Nabi akhir. Saya kira soleh-soleh itu rapat tinggal. Neng omah, tambah ratau metu, tambah keramat. Sing suwan wakai terus duwe akeh. Suweneng wis bar ceritane. Ya ora apa-apa iku hake, paham. Kayak gedeng ya hasud. Wis setuju bento, paham. Wis Qur'ane koke awalam yasiru, afalam yasiru. Kalau kan setuju berarti aku nentang Quran. Koke wong saleh kudu ono mlaku-mlaku ben fayang juru, nek gak yasiru ya ora iso fayang. Lokam mlaku ben ono nadzuri, ono mikire. Mulane Imam Syafi'i umum wangkel tau ngaji teng Yaman, tak critani ulama-ulama ben barokah. Ngaji ning Yaman. Wingi kan kula pun cerita, Imam Syafi'i tahu pro miskin sampai akhirnya trauma ben apa? Miskin. Ini cerita ilmu firasat. Ngaji teng Yaman kutubul firasah. Mergo wong mukmin ittaqu firasatal mukmin fa innaha tanzuru bi'ainillah. Ngaji kitab firasat wis alim mbek gurune dinyatakan lulus. Nak wong iku kriting ndek watake ngene. Nak wong bathuke ngene, mripate ngene, watake ngene. Semua ilmu diuji ku bener terus. Suatu saat ketemu tiang niku sesuai ilmune dekne wong iku duwe watake paling elek, paling mengecewakan. Ketemu dekne teng perjalanan wonge apik. Imam Syafi'i dimanggakno ning dalem juga idahar. Bahkan putrane tiang niku diusir yen kan mboten enten hotel. Nah, aja manggon kamar kene abdi tangoni tamu agung, yaiku wong Quraisy. Imam Syafi'i aturan apa? Quraisy. Jika imangan, nak isuk dikai ngombe susu anget. Kamare anake wis diusir kuwi iku. Terus Imam Syafi'i sampai kitab sing teng Rangsel ape dibakar. Ternyata kitab filsafat salah. Kriteria yang dalam kitab itu salah semua. Orang ini menurut kriteria itu orang jahat. Orang yang mengecewakan, tapi ini kok baik. Pas kitab ape dibakar, dekne pamit mulai. Jebule opo kon bayar. Kon bayar semua makan 3 hari dihitung dilipat gandakan. Kamar yo dihitung. Bukankah kamu tahu anak kue tak usir, kok mbok bayar sakmono regane khusus wong tak rewangi ngusir anak. Kowe nak iso ora sekedar banyu tapi banyu anget nggo adus kowe. Mau sawi sempat muji-muji wong kok hormat tamu nganti ngono. Akhirnya kitabnya ra iso diobong. Ras itu jebule kitab iku bener. Entek duwe Imam Syafi'i gara-gara bayar berlipat apa ganda. Iku dadi ulama dhisik sinau nganti ngono. Kuwat repol dene tau darani wong ku apik. Sampai apa ngobong kitab mergo gak sesuai kriteria. Saiki ulama Imam Syafi'i itu saya tidak bisa menghitung berapa kali saya masuk Yaman, masuk Baghdad, masuk Mesir. Semua itu demi ilmu. Mana kalau nu jadi cita-cita aja kepengen keluyuran. Gara-gara gini. Kalau alhamdulillah sering ketemu. Ya alhamdulillah seperti sekarang kan pengarang top kan Syekh Ali As-Sobuni. Dia sering teng sarang, kulo nanti teng Mekah. Ya gampang lah ketemu itu gampang. Sekarang ulama internasional kan sering rawuh teng Indonesia. Kemarin Ahad jadwalnya ada Habib Aladini rawuh teng Sidogiri, lah kulo pas mriki. Tapi sebenarnya komunitas ulama sekarang tuh sering ketemu. Saya itu Umar Hafid ada majelis muwasalah. Ya pentingnya sering ketemu itu nanti ada masail fikih yang bisa dipecahkan. Ya contoh gampang itu tadi kita ngaji itu subuh yuk kalau tolak tisam untek. Duhur kalau zalati samsu dimulai lah orang kutub orang no tolati samsu orang no gorobatis. Said Muhammad tuh pernah di Texas dan itu diukur dengan Ka'bah. Itu mau Texas di bor itu pas Ka'bah atau sebaliknya Ka'bah di bor pas Texas. Itu jihahnya gimana? Ono arah itu anak sarudul anak pas. Madepe ning ndi aja. Mbok arani kulon wetan kan ra iso wong pas.
Nah, itu kan ya barokah yang ngluyur. Nah, sira tau ngluyur kan gak tau mikir. Ya sama lah barokahnya orang ngluyur falak misalnya tahu lah kalau bulan apa ya berarti kenanya Maret sama Juli ya. Maret sama Juli apa Mei sama Juli? Sing ya Maret stil kiblat itu. Mei ya? Mei ya? Mei sama Juli ya? Iya. Juli, Mei mesti loro. Ya, tapi setahun mesti pemindo. Mei sama Juli kayaknya. Itu kan mesti di tanggal tertentu Ka'bah mesti apa matahari tepat di atas Ka'bah ya. Paling kisarannya jam 4 ya 4.13 atau 4 berapa? 17 ini. Pokoknya di atas jam 4. Mergo barokah ngluyur tetep ro antarane khatul istiwa katul istiwa kemiringan ambek Ka'bah kira-kira ku rada ngalor. Jadi gak mungkin nak wong salat ada madhepe miring ngidul ketok ora terpelajar. Pokoke nak tak apa lagi padha-padha mirip bener ya ora untuk mirip ngalor. Seperti itu tuh bisa kita pelajari lewat falak dan wong luyur. Lagi-lagi wong Jawa itu ora seneng dijak luyur. Mergo kabeh donya iku seperti itu. Iku mergo Allah Taala wis ngendikan wa qaddarahu manazila li ta'lamu adadas sinina wal hisab. Iso mbok hitung hisab iku iso mbok hitung. Matahari bulan iki ku mepet ngalor, nah iki mepet ngidul. Saiki ning tengah, berarti pas tengah ku panas pol, nah mepet ngalor ku sing kidul rapati panas, nah mepet ngidul sing kulor rapati napa? Panas. Akhire ulama gawe iki musim sita, musim soif, musim kharif, musim rabi, terjadi 4 napa? Iku baru kaya wong luyur. Dadi riyen ora ana falak tapi baru kaya wong luyur iku roh kabeh. Mergo ngerti ternyata dunya iku apa beda? Beda-beda. Ya beda tradisine, beda ilmune, beda napa atmosfere, ya beda cuacane. Disebut summiya bi kusayyin litaqasihi fi biladi budu'atal. Kanjeng Nabi ya sering tindak. Lane terus doroh. Mulane Allah nak ngundat-ngundat wong Quraisy niku li ila fi Quraisyin ila fihim rihlatas syita'i wasoi. Wong Quraisy iku senane rihlah. Rihlah iku maknane napa? Lunga. Mulane wong sakniki senane rihlah maknane napa lunga. Barokah lunga iku ana sita ana sawa. Jadi lunga ku ya apik tapi ya mulai, paham nggih. Ora usah gawe penampungan niku ora lunga jenenge minggat, paham nggih. Nek lunga iku ya mulai. Jadi lunga iku ya mulai. Paham mos ya nek lunga iku mulai. Sing ning omah ya nampa, iku jenenge mulai tenan. Aja kok mulai terus ning omah ora nampa. Dadi ben paham ya. Terus nak wis lunga iku mulai kudu go rezeki. Go wong Quraisy wong dagang terus go duwe akeh. Disebut alladzi at'amahum min ju'in wa amanahum min khauf. Dadi ciri utama wong lunga iku teko nggawa dhuwit, iku sekunan iku. Aja kok teko terus dhuwit entek. Lah iku perkara. Dadi pangeran iku wis nata sing apik ya lunga iktibar tapi teko iku nggo dhuwit. Iku sing dadekno at'amahum min ju'in. Dadi marekno sangka lesu wa amanahum. Saiki ilmu ngene iki sedonter. Wangsane Quran tradisional. Pancen mbok jimat ora dadi tradisional. Quran dadi tradisional mergo sing nganggo dienggo napa? Jimat. Jajal sing nganggo ilmiah kados kula. Ora sido jimat. Kono awalam yasiru napa afalam yasiru. Kula nate debat mbek pakar ekonomi perkara riba mbek bek. Riba mbek bek niku ya tetep untung bek. Kula contohno ngeten. Sekarang saya punya uang 100 juta diutang Mustafa. Tiap 1 bulan itu wajib bayar bunga 1 juta. Berarti 100 juta bulan pertama jadi pinten? 101 juta. Berarti kalau setahun menjadi 112 juta. Itu ada kemungkinan Mustafa mati, pailit. Mustafa ini kan yang mungkin mati misalnya, pailit macam-macam. Nah sekarang saya itu kan sinau saya banyak. Ini tahadus bin nikmat. Andai kan tak pakai sistem bet, tadi kan 100 juta. Kalau riba, tak kembangkan pakai riba itu setahun hanya naik 112 juta. Berarti hanya naik 12 juta. Sekarang kalau saya bet secara halan, tangguh kulak wedus, misalnya wedus poel itu tangguh kulak 2 juta. Tak dol 200, 2,5 juta atau besar 2 juta 200 misalnya.
Artinya tiap 2 juta laba pinten 200. Berarti tiap 10 juta laba pinten? Pinten? 1 juta nggih. Nah, 1 juta. Pinten? 2 juta. Kalau 100 juta 2 kali 10 20 juta kan. Kalau transaksinya itu halan cash tiap pasar kewan sanggep bae berarti pinten 20 juta. Sebayangno kebodhon macam-macam 50% niku jek 10 juta per transaksi. Kalau pasar hewan sak mulan ping 4 40 juta. Lah iya barokah bek wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Toh kita duwe dhuwit 100 juta. Nah nganggo bek halal iso berarti per bulan 40 juta. Bayangno kebodhon kadang katut babon macam-macam lah dagang-dagang. Wis ana kebodhone sithik-sithik. Mergo mantan mitrane wedok dirayu kebodhon macam-macam. Aja bayangno elek selingkuh ora nganti selingkuh. Bayangno kebodhon tok wae wis ora usah munafik biasa wae. Iku kenake jek 40 kebodhon 250% wae lah. Cek 20 juta. Tak bulan pertama kedua cek goblok kebodhon. Mosok bulan kelima cek kebodhon meneh. Kok goblok nemen kan? Artinya coba sekarang dikembangkan lewat riba hanya naik 12 juta. Dikembangkan lewat bek yang halan yang kontan per bulan bisa 20 juta. Tak bayangno rugi 50%. Nah sekarang kalau 20 juta kali 12 240 juta. Mulane Abdurrahman bin Auf sugih-sugih wong Medina. Iku nak ndekne nggawa kafilah teng Cina, iku Medina iku guncang saking akeh ontane Abdurrahman bin Auf. Ndekne iku ditakoki, "Kenapa Anda sekaya ini? Aku ora tau dagang kecuali cash." Tahu ndekne dagangan unta iku mau badi cara duit Indonesia mau 50.000. Padahal unta nilainya 30 juta badi mau 50.000. Saking kepingine napa cash. Ditakoki lha jenengan tetep sugih. Kowe ro sing tak dagangno 500 unta. Berarti 50.000 ping 500. Pokoke sing penting cash dekne mau resiko duit digawa wong. Biasane tak kobal wa minam. Dadi kowe kudu ro. Lah ulama mikir mulane apa wani nantang wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Aku pancen ngaramno riba, tapi aku tanggung jawab. Cara Allah pantes ngono dawuh. Aku ngaramno riba, tapi aku tanggung jawab. Artine bek iku luwih prospek dibanding riba. Lagi-lagi sing mikir ngene ya ulama. Mustofa ra tau mikir. Pokoke terus darani, "Wah, sing mangan riba ku neraka, sing mangan, sing nulis, sing nyatet terus ngono tok." Ngomong ngono nang ngalor ngidul. Cara pakar ekonomi kan gak solusi lek wis mlebu neraka iku ekonomi macet sing tanggung jawab sapa? Wong sing pelaku ekonomi nang mlebu neraka. Kowe kudu iso buktekno nak bek iku luwih prospek tinimbang riba. Lha iku jenenge hujjatullah. Berarti kowe bela agamane Allah. Mergo roh logikane nak bek iku luwih menjanjikan tinimbang riba. Paham sih kalau maksud? Zaman ngancam kowe riba dosa gede. Iya pancen dosa gede, tapi goblok ya dosa gede. Delok ning kitab An-Nasa'i Ad-Diniyah wa syarru anwa'il ma'si iku al-jahlu. Elek maksiat siji ku goblok. Bariku lagi riba macam-macam. Pokoke nomor siji ku goblok sih. Mergo nek wong Islam goblok iku negara tutup, Islam tutup. Mergo Abdul Al-Haddad tau mangkel ana wong saleh takoki ora iso. Riba kok mbok haramno piye? Bener wong kafir innamal bai'u misal riba. Wong bek iku mbek riba padha. Riba yo tujuane golek bathi selisih. Bek kulak 10.000 mbok dol 12.000 yo golek bathi selisih. Lan wong kafir cek ngenyek. Innamal bai'u muslim. Bedane apa bek riba? Padha-padha ngambil napa? Selisih. Lha iku ngomong Islam goblok ra iso nerangno. Lha iku sing mari Islam runtuh. Mulane jare elek-eleke maksiat iku goblok. Lah mulane wong goblok akal kefoto mujek maksiat. Padahal syaratnya kefoto iku taat. Lah wong goblok maksiat terus akal kefoto ngamben go maksiat ta iki. Paham sih kalau maksud. Yo riba itu dosa gede, tapi gede-gede ini dosa. Elek-eleke maksiat niku goblok.
Tapi sampean ojo nyesal biasa mawon. Biasa mawon. Maksudnya biasa mawon sampean wis oleh ngrasa pinter, piye-piye ngerti la ilaha illallah, wis ngrasa pinter wae. Ya ora nak sego iku enak, duit penting ya wis pinter, ngene iku wis pinter. Nak ana geni ora mbok pangan wis pinter. Wis ngono wis pinter. Cuma kowe rong pinter sing nguntungno agamane Allah. Misale ngerti hujae nak bek iku luwih prospek tinimbang tiba. Lagi sing kowe ra kena nggo andalan Islam. Lah ulama itu kudu nganti ngono iku. Nanti ngerti hikmahe nak bek iku luwih prospek tinimbang riba. Misalnya ke bantah kula, tapi Gus dagang sering dibodoni. Lho nak kemungkinan dibodoni wong riba dibodoni kena. Wis utange riba wong mlayu wae piye jajal. Wis 100 juta mbok utangno janji dikek ibu gak jebule wonge. Lah nek soal potensi dibodoni padha ning riba ya potensi ning bek ya. Mulane jare Abdurrahman bin Auf, pokoke dagang paling barokah sing halal. Sing napa? Cash. Bisa bayang no mau misalnya kemungkinan cash kebodon sih ya misalnya mau ya 2 juta pedus poel tiap pedus kowe mek badi 200 itu kan mudah sekali sing mari ra payu-payu kan ambisi badi 1 juta wong kulaan 2 juta kok ditawakno 3 juta ya mesti suwi payune to nggih tapi nek 2 juta didol 2 juta 200 kan cepet lah tapi nak tiap 2 juta badi 200.000 ping modal 100 juta. Berarti anggap tiap 100 kan per 10 kan 10. Berarti 2 juta kali 10 ya. Pinten? 2 juta kali pinten? Tiap 2 juta kan berarti 200. Nah 100 berarti 50 kan? Nah, berarti kan 50 2 juta kan? Berarti pinten? 2 kali 50. 100 juta. Cak apa ya? Wah, kakean Kang ngitungnya kok terus tiap 2 juta itu berarti 200.000. Berarti kan 2 juta 200.000 kali 50. Itu berapa Mas? Pinten? 10 juta kan? 10 juta. Pasaran kewan temen iki per piro? Per 5 hari gitu. 5 hari sekali. Berarti sak wulan niku ping 6. Berarti 10 juta ping 6. Swida. Wes kebodon 50% wis sampean. Kebodon macam-macam wis, kebodon kegendam macam-macam lah. Wis rasa ning lapangan kula niku peneliti roh kabeh kelakone wong-wong misale. Mau swida ya per bulan ya. Kebodon 50%, isih pinten? Cek 30. Ora sumelang barang ning gone wong halal. Lho kan ra sumelang barang digowo urung bayar, semua transaksi cash. Oh gagal, mulai rangarat usir bojo. Berarti 30 juta. Ya, saya ini 30 juta ping rolas. Telu ping rolas piro? 36 kan? Berarti piro? 360 juta. Mus kaji plus bolak-balik. Bayangno nak diribakno mau badi pinten, Bu? 12 juta gitu. Yo langit mbek bumi kan 300 suwita kok banding. Nah, kowe dadi ulama nganti paham ngene iku. Dadi Allah ngaramno riba tanggung jawab mergo nak bek luwe prospek. Saiki wong ora ngono. Ngaji riba terus nangis. Astagfirullah zaman akhirat riba. Wis rusak kiamat lah wis. Piye kok malah sing ngaramno riba ape mati ya. Tak omongi balana jenengan foto sasa juk mati sing urip sing alalo riba tok. Jenengan sing ngaramno kudu urip ben ono sing lawan. Kok malah jenengan ape mati pisan. Paham ya, jadi barang haram itu iso dilawan mbek barang halal. Ngerja al-haqqu ya wa zahaqal batil. Umpama wong sadar kabeh nglakoni bek iso mbuktekno nek bek luwes prospek tinimbang riba. Aku yakin wong ninggal riba kabeh. Angger ana ja al-haqqu mesti wa zahaqal batil. Ngene ulama iku kudu mikir. Mau jaman mbok sowani, mari reso mikir. Ruwet mari. Nang kula rapati seneng tamu, tapi yo hormat karo tamu. Tapi tamune aja suwe-suwe. Mulane kanjeng Nabi nek ditamoni suwe-suwe ku mau mlokam laku. Mergo dawuhe Quran wala musta'nisina li hadis. Yen aswan Nabi aja suwe-suwe lem jagungan inna dzalikum kana yu'din nabiyya fayastahi minkum. Nabi bojo jagungan suwe-suwe ku yo lara atine, tapi ape ngomong isin. Nah aku kan gak nabi, ngomong terus terang aja. Wah repot. Artinya nabi sopan kan mencari nabi. Wajib sopan, wajib bener. Kalau kan gak wajib bener.
Kita omong wae. Ke ulama ini warasatul anbiya. Lane dawuh Imam Saroni, aku nanti tamu loro iku bingung. Nak wong soleh mertamu ning aku tak jak jagungan asik, kuwatir ganggu dekne eling pangeran. Nak sing tamuku ora soleh, aku krungu hadayan omongan ngalor ngidul sing aku dhewe ora paham maksude piye. Ya misalnya kados kula ulama latihan buak pangkat buak donya, disowani tiyang kepengin dadi bupati, wong aku dhewe ngekang nafsu kepengin dadi bupati kok disowani wong njaluk dadi nopo. Ono wong di pom loro. Pangesune Gus kersane pom kula dadi papat, aku sitok ora duwe kok malah. Ngene wae hadaya, mungkin dhewe bingung ngadepi urip kok malah di menek takoki. Kula niku utang kula Gus 100 juta, aku pengen saged nyaur dongan. Lho aku diutang 2 juta bisa nyaur go ora. Ya, iku udah diutang 2 juta wis ra iso nyaur, kok dilapori wong diutang 100 juta. Malah bayang ora iso nyaur. Awalane nek ana wong sowan Nabi kok ngomong ngalor ngidul inna dzalikum kana yu'dhin nabiyya fayastahi minkum. Lan sowan Nabi sakadare yo nek sebar yo fa idza ta'imtum fantasiru wala mustanisina ihati. Mergo Nabi ku mikir. Lah saiki ana Nabi ku ulama ku mikir. Kulo nganti nangis lho Kang. Yakin. Saya tuh beli buku ekonomi Islam tuh enggak ketung jumlahnya. Yang mulai teks Arab sampai teks Indonesia. Paling banyak teks Arab. Hanya untuk mencari bukti bahwa B itu lebih prospek secara ekonomi ketimbang riba. Terakhir saya dapat jawaban itu tidak di kitab ekonomi tapi di kitab Khilyatul Auliya teng Fadhaili Abdurrahman bin Auf. Ternyata di antara fadilah beliau jadi orang kaya raya mergo tiap B ini napa? Cash. Nangis kalau sujud syukur, seneng kula apa. Akhirnya kula ngaji tak terang, wong kayak lagi sadar. Lho kowe di modal 100 juta cash menangan, nak dagangan cash lho. Sing mari wong kebodhon barang digawa wong. Semelang kan? Pemene wong era ini ketok mesum dada yakin ya. Apa meneh multi level walah malah. Ana kanan kiri woin macam-macam serba karuan. Serba karuan. Aku kan pengalaman, Kang kula peneliti roh kabeh. Wong kula wis kiai dirayu ngotone bolak-balik ono Gus. Waduh kadang piye. Ya kula paling jawaban jenengan wis ngerti prospek kok ngajak kula lakoni piyambak mawon. Kula mohon sampeyan saiki yakin nah bener e pangeran wa halallahu bi'a. Lho umpama wong do dagang kabeh terus buktekno nak dagang luwih prospek tinimbang riba. Tutup riba mergo dagang bisnis paling tidak prospek. Lah saiki wong Islam males bek senengane riba. Akhire riba luwih unggul timbang bek. Akhire riba diharamno do keberatan. Gara-gara secara lahir luwih napa? Prospek. Iki innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Tapi ngomong Islam do gelem mikir kados ngeten iki. Jadi gerakan back cash, ono cash ono tambahan back cash, menang. Pokoknya cash menang. Paham ya dilatih, ya dilatih. Ya sekoside paling gak kita ngerti kul falillahil hujjatul baligh. Allah itu punya argumentasi yang enggak terbantahkan, baik dalam bab tauhid maupun dalam bab ekonomi. Iku mau kita kudu yakin, enul yakin nak baik iku luwih prospek tinimbang napa? Paham ya, terus kalau suwon boleh ngaji ku bil ilmi ya, sing khusyuk ya ben tetep khusyuk wajib mbok hormati tapi ora oleh fatwa. Ora oleh napa? Fatwa semeneng ae ora fatwa ruwet. Mari napa? Ruwet. Dadi barokah nguyur ku penting. Mergo roh napa roh perbandingan. Lah mbah-mbah Nabi niku terpelajar mergo seneng nguyur. Mulane disebut summiya bi qusayyin litaqasi fi biladi quduatal qosiyah. Diarani qosiyah niku maknane qosiyah niku adoh. Diarani Mbah Kusoi mergo senengane keluyuran adoh. Akhirnya dia pembanding. Ketika dia pembanding terus ngerti kaum Ad iku disiksa manggone kene. Mulane dhisik ana wong saiki mati kabeh terus wong darani khadra. Lah pas Quran cerita kaum Ad do gak janggal pancen gone iku kampung mati. Umpama ora ana wong luyur malah takok. Atiku ning ndi kok dibakas Quran? Tiap Quran takok cerita jare manggone ning ndi ya repot. Tapi baru kae ngluyur wong Quraisy ora perlu takok. Wa tabayyana lakum kaifa fa'alna bihim wa darabna lakumul amsal.
Mane Allah iku seneng mbek tiang-tiang lurung. Mulane ana ulama sing dadi wali mok krana ngluyure tok disebut sayyahin. Atta ibunal abidunal hamidunas saihun. Di antara wong apik iku sirene napa? As-saihun sing tukang ngluyur. Lah kowe dadi Islam ngene iki barokah sapa? Barokah wong ngluyur, kowe ada gedhe wong ngluyur. Wong India itu Gujarat cara ora kluyuran tok Aceh, ora ono Islam ning Aceh. Kluyuran terus nyuwun sewu katut babon. Lah bedane wali kan dinekah ora demenan. Barokah dinekah nglahirno wong Islam akeh. Terus Islam wong roh kabeh Islam ning Aceh barokah wong apa? Ngluyur, wong Gujarat, wong Puncak. Mulane Indonesia be wong India mirip-mirip macam mbah-mbah India. Senengane delok film India jenenge ya padha. Kumar Takur Vijay soe jeneng-jenenge padha kabeh. Mulane kan ate takleti ulama Mekah. Bapak, kenapa sih orang Indonesia itu alim-alim kok masalah aurat longgar? Orang Mekah itu tidak sholat pun itu rapet. Orang Iran itu paribasane fasek lah rapet. Orang Indonesia sholat lah katokan cekak. Sing soleh lho katokan cekak. Sing ahli sunnah itu biasa katokan cekak. Tak kandani Islam Indonesia kok India, kayak delok film India. Akatane ning masjid jilbaban tapi udele ketok. Guyu, saya guyu. Wah, berarti sana temerato aku do India. Malah ning Indonesia aku rapati fanatik aurat, mergo silsilahe tok. Kena delok film India, akatane ning masjid. Wonge do jilbaban tapi ngono macake anane. Iku Indonesia. Yo asal usul, kira oleh protes usul. Pokoknya ada darani buah aurat ya hukumnya haram. Lah kok ono? Iya ya ono haram. Ngono tok wis kira sabuk jero-jero. Jadi baru kayak wong luyur akhirnya Islam wonten teng Aceh. Terus tiang-tiang Samarkand do luyur teng Tuban kados Abai Sunan Ampel Ibrahim As-Samarkand. Tiang Demak Bintoro do luyur tok Boyolali tok Seragen tok Tingkir akhirnya ono Islam ning Yogyakarta ning Solo. Ya orang soleh do zuhud do tengok-tengok mau wiridan tok tutup Islam. Ayo saiki Islam ana ning Amerika ning Australia baru kae mahasiswa-mahasiswa iku masih do gayane ngono. Ngono iku ning Australia nggih komunitas masjid, ning Belanda yo. Mulan rasa gedeng biasa. Kowe ora ono katut wong barat. Ya katut sing katut bah sing boten nggih boten. Yo katut yo mungkin, tapi menjadikan Islam di sana juga mungkin. Lah ulama milih sing husnudzon wis padha mungkine milih sing husnudzon. Tapi sing raine kena di husnudzoni. Paham ge? Wis ngono tok. Paham ge sing raine kena husnudzoni. Mergo piye-piye kita terpelajar kan ya butuh bukti, butuh alamat, butuh ketok raine mesum. Zaman ning lokal sampean pacaran ae kok njuk kuliah ning barat. Waduh. Kan innalillahi wa inna ilaihi. Nah, tapi nak ning Indonesia wis aktivis masjid, sering jenggot, khusyuk. Wah, cara Mustafa pamit kula teng Amerika, aku langsung muni oleh yakin ya. Gak mungkin Mustafa selingkuh, segelem sapa? Wah, mesti ning New York lah tetap gawe toreko. Aku yakin wis. Lah gawe toko ora iso. Lo nyata sekarang di Australia itu ada kampung Ampel. Kalau kata sing kenal niku biasa ngundang santri-santri. Kampung Ampel. Mergo riyen sing beto Islam teng Australia sing dadi kampung Ampel tiyang putih. Ampel. Teng Afrika wonten Syekh Yusuf. Ya teng Afrika Putih Selatan. Oh kuat yang baru kayak tiang-tiang. Tenggene Malaysia wonten Sayyid Abdurrahman sing lahirno Siti Maimunah teng Gresik. Niku wong luyur tiyang geng Uzbek. Akhirnya Islam wonten teng Malaysia. Paham ya? Wis pokoke wong luyur ku barokah, asal bener barokah. Mulane di antara sifate wong apik iku at-taibunal abidunal hamidunas saihun. Saihun maknane tukang siakah. Siakah iku luyur. Tapi mulai, jenenge luyuran iku napa? Mulai. Kecuali ditakdir boten mulai. Ya ono ditakdir ra mulai kados wali saka kan ditakdir boten mulai. Tapi kan buktekno barokah. Artinya yo nganti barokah Islam ning Indonesia. Aja ora mulai cara barokah lek iku perkara. Jadi kudu ro ya termasuk alamate wong apik usia hafil ardi. Ya napa? Usia hafil ardi. Ka'bah itu ditemukan Nabi Ibrahim ya barokah luyuran. Ibrahim tiyang Palestina. Diutus Allah marang Mekah. Ditindak mriku. Dikai alamat sing jenenge Ka'bah iku
robwatin fil ardi. Pokoknya ono tebing, ono gunung, terus cekungan paling bawah itu jenenge Ka'bah Ibrahim. Mulane Ka'bah itu diarani biwadin wiri dizarin wadin maknane napa? Jurang. Mergo cekungan paling bawah. Mulane ya ono masuk akale nek Ka'bah iku ono Zam-zam. Mergo piye cekungan paling napa? Bawah. Allah gak duwe adat nggih mukjizat tanpa rasional. Tetep Ka'bah iku ono rasionale ono Zam-zam. Mergo cekungane paling napa? Bawah. Mulane disebut inni askantu min dzurriyyati biwadin. Wadin maknane napa? Jurang. Nah titenanis budi Gusti, pokoknya kan ning kono ana rabwatil ma. Pokoke anggere ana blekuthuk-blekuthuk banyu ya iku sok ben dadi Ka'bah. Dadi riyen Nabi Adam tawaf ya teng rabwatil ma. Niku Ka'bah. Terus era Ibrahim kan bangun dikai watu. Mulane Ibrahim identik dengan Ka'bah. Mergo terus mulai dibangun ngangge napa? Watu. Ben roh sampean ngono. Ya rada kluyuran kudu golek. Gara-gara ana banyu terus ono manuk kata terus suku Jurhum ngerti nek ono banyu terus nyuwun kalian Siti Hajar mangken mriku. Lane zuriyae Nabi Ismail sangka mertua napa tiyang Jurhum. Terus lahir bangsa napa? Mekah. Bangsa Mekah mbabae seneng luyur akhirnya do kluyuran. Kluyuran tok ari Khailiyah ketemu wong-wong ahli kitab sing gunjingno Nabi akhir zaman. Termasuk Abi Sufyan sing ketuane wong kafir ketemu Heraklius ditakoi. Aku iku ngipi ana penguasa sunat niki tengene hadis Bukhari. Sampeyan delok teng hadis Bukhari juz setunggal alamatin nubuwah. Ana raja iku sunat. Tak takokno wong Yahudi iku sing sunat wong Yahudi, tapi iku gak ra Yahudi. Takok ambek Abu Sufyan, apa wong Arab iku sunat? Wong Arab sedurunge Islam wis diadat sunat. Mergo sunat itu tradisine Nabi sinten? Ibrahim. Buat ngangge laser ya Nabi Ibrahim. Kiai-kiai nak cerita dari nganggo napa? Kapak iki. Sake kula. Cara sakniki ngangge laser. Nah terus ditakokno mbek Abi Sufyan. Kula setuju banget dengan Imam Bukhari iki baru kaya piyambake tiyang Uzbek. Tanya jawabnya gini, ini kalau critakno lengkap ben tambah iman mbek Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Takokane Hiraklu ngeten. Apa orang Arab itu sunat khitan? Iya. Takok. Apa betul di daerah kamu ada orang sing yasumu mengklaim bahwa dia itu nabi? Naam. Iya. Kaifa nasabuhu fikum? Bagaimana nasabnya di kamu? Wa minna dzu syaraf. Dia nasabnya terbaik di antara kita. Terus setelah dia ngaku nabi itu yang ikut siapa? Ya du'afauna, orang-orang bawaan kita. Tambah banyak apa tambah sedikit? Tambah banyak. Terus bapaknya dia itu seorang raja apa enggak? Enggak. Mbahnya enggak. Tanya terus orang. Zaman sebelum ngaku nabi pernah bodoni kancane itu orang? Enggak pernah. Sebelum jadi nabi atau bodoni. Oh, coba jadi kiai lagi ra bodoni, tapi dia tahu bodoni terkadang kumat paham gitu. Karena penyakit terus. Apa jawabannya Hiraklu? Yaitu pasti nabi akhir. Makanya Abu Sufyan tuh iman sajane zaman itu. Cuma dia sebagai presiden Quraisy isin nak iman. Ngenteni buktine nak kok bener. Dadi bener kabeh. Terus nak perang mek kowe menang ndi? Ya kadang menang piyambake, kadang menang kula. Al harbu bainana sijal itu Daudi, kadang menang dia, kadang menang kita. Setelah semua pertanyaan dijawab, terus Hiraklu meruntutkan satu-satu. Bahwa pendapat Anda dia orang punya nasab, iya oke, semua nabi pasti dari keluarga bernasab. Terus pengikut nabi, kata kamu orang du'afa itu betul. Ciri khas nabi itu pertama diikuti kaum apa? Du'afa. Terus dia tidak pernah bohong sebelum jadi nabi, ya itu semuanya nabi begitu, gak boleh bohong sebelum jadi nabi, apalagi setelahnya. Terus saya tanya apakah bapaknya seorang raja, kamu jawab tidak. Andai kan dia anak seorang raja, pasti saya komentari rojulun yatlubu mulka abi. Dia aneh-aneh bikin gerakan karena ingin jadi raja seperti bapaknya. Sekian pertanyaan. Terus apakah dia kalau perang menang atau kalah? Kamu jawab kadang menang kadang kalah. Memang sebaiknya nabi demikian. Nak menang terus engkau ini terlalu pede. Nak kalah terus sawangannya ra diurusi pangeran. Lho misalnya nabi nak perang mesti menang, mesti wong pikiran ngene, madhek man kentel dijamin menang, asline rawani. Malah repot kan? Mulane kudu tahu kalah. Ben wanine krana li'ilai kalimat. Nah mesti menang kan wanine mergo mesti
menang. Mulane ya ana ulama kurang ajar nak muni ngene. Nabi Muhammad ku nak perang Jibril itu ora meloke guri-guri. Lah kena apa? Nak melok ning ngarep kok Nabi Muhammad darani kendel mergo dikawal Jibril. Mulane apike Jibril tekane guri-guri ya ana ulama sing pendapat ngono iku dadi. Pancen ya tenan. Tak ngenang alasane ulama iki ya masuk akal. Nabi ku perang dibarno sik. Nak sampe kualah terus sambat muni mata Nasrullah terus Jibril lagi teko. Perkara nak teko awal berarti kendele mergo Jibril ya masuk akal jeneng ulama. Mbok bener ora pokoke pinter ngono ae ngomongke. Ya iya Thomas misalnya mulai pertama Jibril ngawal. Ayo mat tak baturi gak usah wedi. Kan kendele mergo dikawal. Nabi kok ora wis kendel ancen wani kapundhut demi Islam. Lah engko nek kocar kacir, suwanti hatta yaqula rasul walladzina amanu ma'ahu mata napa? Nasrullah iku Jibril lagi teko. Utawa Nabi tentekan khilaf terus ndonga. Akhire Allah turun ngutus napa? Malaikat bala intasfiru wa tattaqu wa ya'tukum napa min fawri hadza yumditkum rabbukum bi khamsati napa alafi minal malaikati napa musawwimin. Nah niku lagi diturunno malaikat. Niku masuk akal cara kula. Mergo nak ya nanya nakalan misalnya mulai awal Jibril terus nganggo malaikat 3.000 ya. Salah-salah ku pira Mas? 3.000 ya. Wah ya berarti PD-ne krana Jibril. Rata-rata tekane guri. Ya pentingnya guri ngono wae. Terus Hiraku komentar ngene, ya Nabi yo kalah barang, tapi sumataku nulagu malakibah, tapi pada akhirnya kemenangan itu di pihak Nabi. Wabi alamat kok Nabi Sufyan wong pinter mau iman sih. Bareng Nabi nalono Mekah. Abu Sufyan munggah ning gunung. Ketemu Sayyid Abbas. Sayyid Abbas itu pamane Nabi. Abu Sufyan paman tapi bukan paman lanjir. Ya mbake munggah gunung. Nabi ku show tenan. Setiap kabilah kan ngangge gendera. Mulane riya yo Nabi niat show, yen apa show kekuatan. Nabi ngutus pokoke kabeh kabilah kudu nganggo gendera. Kabilah Aus nganggo Khosas, nganggo Bani Kinana, nganggo Bani, pokoke Bani Khuzah semua nganggo. Abu Sufyan meriang delok. Terus Abu Sufyan iki gejolokan nambe Abbas. Masyaallah. Ghalaba mulku ibni akhi. Saiki kerajaane ponakan kondang tenan. Dia seorang presiden, seorang raja mengandang itu sebuah kerajaan. Sayyid Abbas tuh kok. Kemarin cara Jawa wae lah. Cangkemmu sing apik. Inna hadhihi an-nubuwah iku keramate mergo nabi. Raja-raja mbahmu wedo wamu. Iku nubuwah iku gak apa. Dadi keramat ngono iku mergo napa? Nabi. Sekaya aku lek dicucuk Mustafa cara wong kraton kan apa atasane apa tuane. Ora iku pancen adate santri nampi kiai ini iku apa? Nyucuk. Ora santri sing nganggur kok Mustafa tambah nyucuk diwolak-walik ngono misale. Mane kula ora tau klaim Salman Mustafa, repot. Wah sing kecelakaan bagi Jawa Timur, kok jarang salaman, kesel lah piye. Mari diwolak-walik nang Jawa Timur mriko kok lupa aja. Ya pancen beda daerah iki beda adat-adat teng Jawa Tengah ora wis ora usah, adat teng mriko ngono urusan apa adat. Akhirnya Abu Sufyan iman tenan berarti bener Hiraqul akhirnya Muhammad menang. Saiki njen menang tenan terus lagi iman. Dadi dhekne ngenteni alamat terakhir yaiku ngenteni. Padahal dhekne iku paham mulai nabi dadi nabi niku wawancara mbek napa Hiraqul. Tapi imane ngenteni bener-bener nabi menang untung dhekne ra matine tengah-tengah. Paham ya? Dadi menang. Lah mergo ngipine Hiraqul iku muni aku ngipi ana raja sing nguasai wong Yahudi ngalahno Nasrani. Rajane iku sunat. Mergo Hiraqul raja. Dadi anggere ana wong menang dianggap raja. Iki bedane wong, cara pandang yo ngene. Tapi intine barokah ngluyur iku Sayyid Abu Thalib yo pirsa ponakane calon nabi, musuhe yo pirsa nak Muhammad iku nabi. Itu disebut alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Wong-wong sing belajar Taurat lan Injil iku ngerti sifate Muhammad detail koyok mereka ngerti sifate anake piyam. Disebut alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Mereka mengenali Muhammad detail kayak mereka mengenali anaknya sendiri. Karena dari sekian nopo alamat. Yo barokah keluyuran, barokah silang informasi, barokah silang cek mengecek
isi teng kitab-kitab suci masa lalu. Akhirnya Nabi dadi Nabi mujma' alaih. Iku wong musuhe yo ngakoni nek dekne Nabi, apa meneh sing mukmin yo ngakoni dekne napa? Tapi manusa selawase manusa di perhitungan. Lah sing di perhitungan iki sing ora iman. Nak Muhammad tak akoni Nabi aku anak buah. Nak anak buah aku dadi kongkonan. Biasanya aku atasan aku dadi kongkonan. Terus mereka menolak Muhammad. Itu disebut hasadam min inti anfusihim mim ba'di ma tabayyana lahumul haq. Sakjane wis tabayyana lahumul haq. Begitu nyata kebenaran itu. Tapi ora iman mergo hasad. Kamane cara Mustafa yang ngakoni aku ngalim, tapi nak ngaji wah kok darani santri Gus Bak gengsi. Akhirnya mau ngaji. Padahal aku ndek ngaji lah tak anggap anak buah kan ketuan. Aku lah ya ora duwe kepikiran, tapi orang boleh punya perhitungan seperti itu. Wong trimo kula, trimo Gus, trimo kiai, tapi nak ambek nabi ngene ku jenenge kafir, jenenge murtad. Wong wis tabayyana lahumul haq kok gak gelem. Iman mau hasadam bin intian. Jadi orang mungkin ahli kitab orang ngerti nak Muhammad Nabi Rasulullah Nabi juga mungkin. Wes dinas Quran alladzina atainahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Mereka kenal betul Muhammad sebagaimana mengenal anaknya sendiri. Sampai akhir Abu Sufyan musuh besarnya iman. Tapi tetap sebagian enggak iman mergo hasadam bin intian. Berarti paham ya, terus kabeh nabi ini gua ono keluyurane. Tapi kalau suwun jenengan keluyuran sing tertib. Misalnya yang mau Mekah Medina, ya, kok Kalimantan ora disebut hadis. Jadi dawe nabi lunga sing penting ulatus sadur rihal ila salasati masajid. Wong wani dedel duel wis adol-adol sapilah. Tu satu adol-adol lah nak demi 3 masjid. Siji Masjid Haram, Masjid Medina, nomor 3 Masjid nopo Aqsa. Jadi oleh kowe nganti adol-adol adol-adol, tapi aja omah lho maksudnya ora omah. Jadi latu sadur rihal wong ora oleh lunga tenanan kecuali hanya demi 3 nopo. Dan 3 itu tidak nyebut Kalimantan, tidak nyebut Papua, pokoknya 3 itu nopo. Ya nopo Masjidil Haram, wa Masjidil Hadza wal Masjidil. Mari kula suwun lah, misalnya saniki haji angel sampai nanti dhuwit iki umroh. Wong umroh saniki murah. Pokoke aja sing murahan nggih sing ya sing di atas 17 juta. Nah sing 14 itu Jakarta tok lho dhisik kadang-kadang. Sak ngisore 14 rata-rata tok putih. Jakarta ya. Terus ora mula terus Bandung. Terus macam-macam. Umroh mus ben nabi personal di umat kowe. Lho jebule ana cah iki to. Jadi paham dan terus ngluyur iku penting. Mulane di antara wong apik itu disebut apa at-taibunal abidunal hamidunas saihun. Saihun niku napa sing tuwa kang napa ngluyur. Tapi ya wau siyahah sing akhire fayang guru sing iso napa mikir. Fayang guru maknane iso napa mikir. Mohon kula terusno nggih. Kadzabat kaum Lutinil mursalin. Kadzabat gorono sapa kaum Lutin sapa kaum Lut al mursalin ing boro-boro wong sing diutus. Qala lakum akhum Lutun ala tatakun inni lakum rasulun amin. Fattaqullaha wa atiqun wa ma asalakum alimin ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin. Niku sami. Zaman Nabi Lut itu wonten kelainan atatuna ana nekani sira kabeh aldukruna ing wong lanang minal alamin. Kok iso kowe sahabat malah mbek wong lanang minan nasi. Wa tadzaruna lan ninggal sira kabeh maing perkara kalako kang gawe lakum kedhi sira kabeh sapa bukum pangeran sira kabeh bin aswajikum. Ing bojo-bojo sira kabeh akbalina tegese napa verjine utawa dalan ngarepe wong wedok. Kok aneh. Kowe ra seneng wong wedok kok malah seneng wong lanang. Jadi seneng wong wedok iku normal. Sementing ora zina, ora demenan, seneng normal. Nek senenge ora usah kecewa gitu, normal. Malah aneh to nek seneng wong lanang malah aneh. Seneng wong wedok napa? Normal. Mergo Nabi Lot itu nyalahno kaume kok aneh kena ambek wong lanang sahabat ambek wong wedok kok ora napa? Sahabat. Bal antum balik te sira kabeh kaum aduna kang luwih batas. Lu luwih batas mutajawizuna tek sing liwati kabeh al halal ing barang halal ilal haram maring barang haram. Kalau padha ngucap sapa kaum la ilam tantahi lamun ora mendo sira ya lutuhil an ingkarika saking oleh ingkar sira alina ing atase kita la takunan yektine bakal ana sira menal mukhrajina setengah sing diusir min baldatina saking negara kita. Lot nak kowe amen ngomong ngono terus tak usir. Jenenge wong rasa kuwasa wong dikandani malah nantang ape napa ngusir. Kala dawuh sapa Nabi Lut inni li amalikum
Qala Lutun ini saat temen ingsun amalikum maring amal sira kabeh minal qalina setengah sing wong sing ora seneng, gedeng banget. Ilmu bukidina tegese sing gedeng banget. Aku mbok usir lah, aku ora raimu ya ora seneng. Wong kok kelakuane ngono to Bilut. Aku ora raimu ya ora seneng. Mbok usir beneran wong raimu wis ora seneng. Dadi nabi-nabi dhisik nang ngendikan ku ya jelas. Wah aku gedeng kowe. Lah sama aku seneng tapi aku ya tambah gedeng. Kula setuju, kula niku gadah dulur, gadah keluarga cawe wedok, dia ayu. Tapi kadang ana sing hasud ngene elek. Gua gerderane elek mesti jawab. Lha apa kowe gak luwe elek? Wah, repot. Lah nek gak darani bodoh, apa kowe ora luwe bodoh? Misalnya kowe orang wong ngabari kowe, jenengan iku sing gedhe kathang ngene. Lah kowe malah luwe akeh ngono dadi ben wong gak bulat teman-teman paham ya. Nabi Lut tak usir kowe. Lah kok ora imu seneng, masa aku betah tapi nang ngene. Aku ya ora betah. Dadi seneng aku ben nabi-nabi. Aku lo mari sing bangsa ngono-ngono iku. Ya wis kepen kula sampeyan aja anut kula. Tapi kanut sapa ora anut. Rabbi do pengiran ingsun. Naji ula turi nyelamet to panjenengan ingsun wa ahli lan ahli kula mimma sing perkara ya amaluna kang nglakoni sapa wong akeh ing mamin azabi. Jadi Nabi Lut donga Gusti kula lan keluarga kula selamat. Niku mawon nyuwun sewu ya ora kabeh dituruti. Ana garwane Nabi Lut sing mboten dislamet. Semolane wong aja bayangno ideal. Nabi Lut ku nabi donga keluargane selamat kabeh kecolongan bojone mboten napa selamat. Nabi Nuh donga ya kecolongan anak ra selamat. Mari kita donga pangeran iki wis donga tawaduk Gusti anak turun kula dadi wong saleh. Tapi ora usah mbayangno ideal sanam kaya kowe, malah ngrugekno Islam kok kaya kowe. Apa kowe iku percontohan ideal. Wis ora usah GR wae Gusti anak-anak kula kabeh kawulane jenengan, pun atur jenengan, kula namung seorang bapak. Nggih pun ngoten tok Gusti pun niku kawula sing ngoten. Ora usah mbek pangeran mbok warai malah ben kaya kowe, ya malah parah Islam. Suruh wong kok GR ngono. Panat jena mongko nyelamet ingsun ku ing Nabi Lut wa ala ulan keluarga Nabi Lut asmain tapi ana illa ajuzan fil ghafirin kecuali bojone iki masyhur ya Nabi Ibrahim dicoba bapak, Nabi Lut dicoba bojo, Nabi Nuh dicoba anak, Nabi Muhammad paling lumayan dicoba paman. Rada enteng lan paman gede kan rapati. Lah kowe dicoba awakmu dhewe. Parah meneh. Padahal ngendikane Nabi inna a'daika nafsukal lati baina jambek. Musuh terbesar kamu adalah diri kamu. Lah iya to, misale ana wedok bojak zina ora gelem, tetep sing mari kepengin iku kowe sik. Misale kono gelem lan akhire gelem apa? Kowe nganti kebodohan wong, mergo kowe dirangsang badi berlipat-lipat, poine berlipat-lipat. Sing mari kebodohan utawa maem ta wong iku. Ana wong multi level teko ning kowe. Kon investasi 10 juta kanan kiri, pokoke poine iku berlipat-lipat, akhirnya 10 juta kali 10 gitu. 100. Terus kowe investasi 10 juta. Pancen nek cara hukum syariat sing bodoni iku ndekne, jelas ndekne bodoni. Tapi kowe cara syariat jadi salahno pangeran. Kowe investasi 10 juta itu mergo percaya apa mergo tomak 100 juta? Wes jawab ae. Sing gerakno kowe tomakem tak percaya. Tomak masine akalmu rodok janggal, ora pati kena kok. Ya tapi gara-gara tomakem nafsuem ya wes akhirnya namanya dikane Kanjeng Nabi musuh terbesar kamu nafsuka allati baina jambi. Mane Nabi nak ndonga naudzubillah min syururi anfusina. Keburukan terdekat adalah keburukan dari kita sendiri. Min syururi anfusina wa min sayyiati amal. Misalnya kok ngeten iki, Mustafa mbek kula niku nakal. Terus Mustafa gedeng kula. Mustafa gedeng kula mergo kula nakal apa mergo atine Mustafa sing elek? Mergo atine Mustafa sing elek. Nek atine apik ora wong nakal kepengin ngandani, ora malah gedeng. Tertantang kepengin dadani kanca. Tapi dekne malah kowar-kowar. Aku ora seneng wong iku kelakuane ngene-ngene, kelakuane ngene-ngene. Dadani ra gelem, ngrasani gelem. Bariku ora anake gedeng jan, ndak nakal koyo bapake. Wis tok ndi-ndi.
Anda terjebak oleh kesalahan Anda sendiri. Mulane Nabi nak mari donga a'udzubillah min syarri ma amiltu wa syarri ma lam a'mal. Nah sing paling populer gini ku a'udzubillah min syururi anfusina wa min sayyiati a'mal. Mulane kula suwun pokoke donga-donga ngoten tau diwaca. Ora kudu terus mari basa, pokoke tau. Kula nggih maca nggih namung pisan. Tak ijazahi pokoke donga iku waca pisan nek arek bolak-balik. Engko nek kepengin maca nek terus keling Gusti, kula nate maca niku yakin kula yakin jenengan terus eling. Lan mboten mulane mboten perlu kula napa baleni. Tak warai tak ijazahi dadi nak kowe bosen baleni carane ngono. Lho kula nate pidato teng Jepara ngoten kathah kiai sing nangis. Pertama ya do janggal, Gus Bae kok jarang ndonga. Kula niku jarang ndonga ora koyo sampean. Aku yang gerbar ndonga iku jek eling. Nak pangeran ku jek eling. Dadi ra perlu tak elingno meneh. Lho tenan kula nu nyata, kula nate teng tawaf teng Ka'bah. Pertama dugi nu ndonga, bareng badhe tawaf jam 3 dalu, badhe tawaf badhe ndonga ora sida. Gusti lho, jenengan teseling kok kula baleni. Kok ngenyek maksudnya ora sida. Gara-gara kula nu kakean maca hikam, pancen kula mek kitab hikam nu setengah hafal. Madhabe hikam pancen ngoten, innama yunabbahu man yajuzu alaihil ikhfal. Sing kena dielingno sing mungkin lali. Pangeran ra mungkin lali kok amen mbok elingno wae. Iku madhabe hikam teman aja anut lho. Pokoke kula nu cerita. Lah kula nu wae eling terus sampai kitab iku jek eling terus. Akibatnya buruk sekali ketika kula tawaf nu jarang ndonga. Anggere ndonga. Lho Gusti jenengan atase balik meneh ngono terus akhirnya tawaf. Kesane kan sombong. Kula kadang diprotes, "Bapak kok ora pernah doa?" Udah kemarin, ya mulai udah kemarin. Lah iya kita warai. Misalnya kita donga sing angel-angel kan apalane masalah. Bah, ada masalah ingatan maksudnya gampang lali. Lah iku tak waris pisan-pisan lah. Sebagai saya donga naudzubillah min syururi anfusina min sayyiati. Lah nek sesuk ape ngeling-eling kok wis rodok lali, ijek eling. Gusti kula mun nate pas ngaji Gus Pak donga niku. Kula yakin jenengan teseling wis ngono tok. Iku jare hikam mergo sing pantes dielingno iku sing mungkin lali. Mane jare hikam aku iku jarang ndonga. Anggere ndonga eling nek Allah iku jek eling terus ra sida. Tapi makome wong ngoten-ngoten niku. Ya sampean ben roh maksudnya nak kula ngeten iki ana alasane. Sampeyan ora usah anut ku. Tapi anut sapa ya ora roh. Lah nek ndonga sing apalane gampang wae sing ora usah meresotak ya Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati timbang apal wae naudzubillahi min syururi anfusina min sayyiati amalina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa yudlil fala hadiyalah. Terus asyhadu alla ilaha illallah wa rasulullah terus sampai suwe-suwe iyakum wa muhdatsatil umur fa illa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dolalah bar saiki wa kullu dolalatin arwas malah makan korban astagfirullah. Mergo anggere wong dituduh napa bid'ah. Jadi eling-eling Nabi Nuh duwe masalah bojo. Lot anak, Nuh ku anak nggih. Lot bojo. Nabi Ibrahim apa Nabi Muhammad anak kowe diri sendiri. Lah itu parah meneh itu, parah meneh. Kok terus GR, kita tidak punya masalah. Oh Nabi ada masalah, kok GR kita tidak punya apa? Salah. Wong kok sombong kok nganti ngono. Fil ghafirin ing dalam sing wis kliwat-kliwat ail baginat sing kliwat kabeh ahlakna ha tegese yo ngrusak ingsun ha ing apa jenenge imro'ah. Imro'ah maknane bojo. Dadi Nabi Lot akhire garwane nderek napa disiksa kabeh keluargane tak salametno kecuali napa garwane. Foto ngaten iki pokoke harus. Ane kula suwun piye-piye jenengan umat Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wong sing cara lahir dari keluarga kita fasik ana kesempatan husnul khotimah. Kok khusus umat Kanjeng Nabi niku dinteni tobaté asal urung klerak. Terus termasuk umat Nabi untuk fasilitas innallaha ta'ala yaqbalu taubatal abdi malam yughar. Jadi mohon alhamdulillah niku wae penak pun musuhe. Berbeda keluarga nakal betul orang mati berarti jangan kesempatan tobat. Kok urung Lalan ape mati kejat-kejat mesti eling keluargane sing apik. Wis lalah wong ape mati kan takut mesti eling keluargane sing nopo. Akhire yo nalken la ilaha illallah alhamdulillah. Sebab akhire neraka suwi kan yo pancen tau dosa suwi.
Kira usah melok paham ya. Janjiane ade mengke kepanggih teng swarga atau balik mengke kepanggih napa ning swarga. Mbok ketemu mbok ora sapa sementek terus. Wa amtorna summa damarna mongko nuli ngrusak ingsun al akhirina sing liya kabeh. Maksudé sing liyane Nabi Lut sak keluarga liyane bojone dirusak ahlakna gum sing rusak ingsun gum ing kabeh. Wa amtorna lan maringi udan ingsun alaihim matoron ing udan. Tapi udan temen iki hijaratan tekse udan watu sing min jumlatil hilak kang sebagian sangka cara pengrusakan. Fasa mongko elek banget apa matorun mundirin apa udane wong kang dikai peringatan matoruhum te udane kaum Nabi Lut. Elek banget udan kok ngono. Udan salju repot apa nek udan napa? Watu. Wis pol repot. Watune panas. Ana catetane pisan dadi ra iso napa? Ra iso ngelak wong musawwamatan di napa ana napa catetan. Jadi sedurunge ana bom pintar iku riyen pun pinter. Watune Nabi sinten? Bom pintar kan didata terus dikunci terus sesuai sasaran. Niku wis terbelakang riyen watu teng Nabi Lut wis musawwamatan wis napa ana tulisane. Jadi ana tulisane kan sasaran sopo ana datane umur sekian enggak detail musawwamah napa lha ini kok ana watu sing kesel bareng Abu Righal ana sing maca Abu Righal niku tiyang pasukane Abraha nggih pasukane no watune ana tulisane Abu Righal jadi sebagian ayat tak nyebutkan musawwamatan nggih napa dikai napa tenger bareng pasukan Abraha itu sederenge masuk area tanah haram kan wis dihancurkan sampai napa? Teror napa? Ababil tarmihim bihijaratim. Abu Rughal wis kadung mlebu Ka'bah kawasan tanah haram. Ababil kan gak wani. Dadi Ababil si tugas iku kesel dhewe perkarane nak nyeblokno melanggar konstitusi bahwa tanah haram bebas watu napa? Siji. Nak ora diceblokno tugase kon jeblok. Dinteni akhirnya. Pak kancane wis do pensiun wis bar dene ngenteni. Dinteni nganti metu king tanah napa? Haram terus nembe diceblon. Ya sakake. Mulyane wis bar. Tugas. Artinya saiki ana bom pintar mergo iku sekunane kuno iku wis ono. Wis ono napa? Wis ono lah gampangane. Mulane ngaji ben pengalaman sampeyan. Aja keluyuran tok gak ngaji. Ya wa amtorna alaihim matoro hijaratan tegese napa watu min jumlatil ihlak fasa amat inna fi dzalika la ayah maka aktsaruhum mu'minin wa inna rabbaka lawal azizur rahim kata